Dek. Sana, Dek. Senten sana, Dek. Aku sing cili, aku sing iki, yuk. Aku iki. Nang? Aku iki. Ambil sini lagi tuh, Nang. Nang ambil nang. Nang. Sing panjang lo, sing panjang dicekeli Dik Raka. Sana lo. Sing sana nang. Oke, sampai kok sini iki lho aku iki tas. Siapa lo? Enggak. Ide. Wish. Good day.